Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja-gereja Kristen Jawa Klasis Wonogiri. Dina Senin Pon tanggal 15 Juni taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito saka GKJ Purwantara ngajak kita bebarengan maca wacan leksionari dina iki 1 Tesalonika 3 ayat 1 tekan 5 kan dijejer ora sabar amarga ora krungu kabar. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1994. Mulane sarehne wis ora sabar. Aku kepeksa kongkonan Timotius supaya aku sumurup kepriye kaananmu. Kuwatirku mbok-mbok kowe kagodha dening iblis nganti pegaweanku ana ing tengahmu muspra. Mekaten 1 Tesalonika 3 ayat 5. Kang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek pasamuan Rasul Paulus kang ana ing kutha Athena nganti ora sabar amarga ora krungu kabar pasamuan ing kutha Tesalonika. Kamangka sadurunge nalika manggon bebarengan pasamuan ing kutha Tesalonika, Rasul Paulus wis ngandhani menawa pasamuan bakal ngalami panguyaya. Lan iku wis kelakon. Para sedherek, Timotius kang ngancani Rasul Paulus kautus supaya mbiyantoni lan nyantusake ati sarta pracayane pasamuan ing Tesalonika. Aja nganti ing antarane pasamuan ana warga sing murtad amarga ora tahan ing panguyaya. Kamangka panguyaya iku kudu ditampa minangka pandadar kang dikersakake dening Gusti Allah tumrap pasamuan. Rasul Paulus milih ditinggal ijen wae supaya enggal bisa ngerti kahanane pasamuan serana ngutus Timotius supaya nyantusake supaya bisa dadi sarana mbiyantoni ngancani nulungi dhateng pasamuan. Senajan ijen nanging amarga wis ora betah ngampet anggone ngenteni kabar pasamuan kang ana ing kutha Tesalonika. Rasul Paulus milih tetep ngutus Timotius. Ati sing rumaket lan nunggil ora bakal betah menawa ora krungu kabar sing genah bab kahanane sedulur-sedulur kang manggon ing papan adoh. Jaman saiki gampang banget sesambungan karo sedulur sing manggon ing papan panggonan sing adoh. Ora perlu nulis surat dititipke lan mengko tekan ing alamat sing dituju lan jek ngenteni balesane bisa ditampa iku butuh pirang-pirang dina malah minggu utawa wulan. Saiki mung gari ngirim pesen lewat WA utawa malah langsung nelpon bisa kabar kinabaran. Nanging para sedherek sing paling utama kanggo mbangun patunggilan iku ati sing tansah pengin rumaket. Ati sing kepengin ngerti kabar kaanane, kangen lan tansah memuji lan nyuwunake kaslametan sedulur-sedulur sing ana papan adoh ing sakjroning pandonga patinan. Ibu endahe nalika nampa kabar becik saka sedulur sing manggon ing papan adoh.
Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Menapa panjenengan nate kangen utawa ora sabar amarga ngenteni kabar saka sedulur sing manggone adoh? Lan menapa ingkang panjenengan tindakne menawi ngadepi kaanan kados mekaten? Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, kepareng kawula nyuwunaken berkah marang sedulur-sedulur kang nyambut gawe ing papan mboro. Kaparingana berkah, sehat, kuat, lan santosa. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan. Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.